Halo dulur. Aku saiki lagi ono ning ngarepe Pasar Jasa. Iku ramene kaya ngene iki lho, Sean. Los bakulane. Dadi kaya orang efek virus Covid-19. Tambah sore matok magrib tambah rame. Gawe macet kaya ngene iki ya. Wame kabeh bakul ora nek sing sepi itu lho. Dagangane cawisane sak menem biyane iki lho. Oh, los. Cak, piye Cak? Aku arep takon Cak. Kira-kira ono apa bedane ora tahun biyen karo tahun saiki? Iya ora. Kene ya panggah rame wae ya. Yo, Lur, panggah rame wae. Dadi ora ono bedane. Dadi nang desa iki ora pengaruh banget karo sing jenenge Covid-19 utawa corona. Syaratnya mung siji, ya toh, sing saka kutha nek mulai nang desa kudu lapor pamong. Dadi desane ben panggah aman ya. Ya nek ngene wis gak aman ya gak iso buka kaya ngene iki. Engko di PSBB ora iso bakul bebas kaya ngene iki. Dadi sing ning kutha nek pemone mulai aja selintutan. Aja ndablek, kudu lapor ning pamong nek iso sampean isolasi dhewe utawa isolasi ning panggonan sing wis disiapno karo pemerintah desa. Yo ramene kaya ngene iki bakule. Kira-kira nek pirang ewu tusuk ta? Sempolmu ya. Kata itu, saya muncul ya mesinnya. Ini 1000 tusuk lebih sih. Sempol. Jadi pesanku gawe dulur-dulur sing arepe mudik, tahan sih aja mudik dhisik. Amarga ya toh, nek sampean mudik terus sampean delik-delikan ora gelem lapor karo pamong. Engko nek sampe desane iki ana sing terinfeksi, dadine desane gak iso serame kaya ngene iki lho. Tapi nek sampean maksa pamane sampean tetep mudik, sampean wajib lapor karo pamong. Wes ngono wae, aku saiki tak tuku takjil gawe buka poso. Salam teko desa.